ki aku pernah pas nih ngomongnya Ripon, yo cing yo, mm -hmm. peti konten mah terus gak diulih Ripon, oh cuci mah cuci ya, wah oke okay, oke okay, terus, terus aku tau tau nih mah eh, gue klaim tau mau yo klaim ma. buat jaki si kecil dari kapuan ini, <laughs> berapa bulan ini? Satu, satu. satu bulan nah, lebih sedikit, oke okay, satu bulan lebih sedikit ini. Dalam segi gajian itu kamu udah bisa menghasilkan apa aja ini? memutuskan buat dipecat oh, waktu itu dan uh -huh. ya, sampe sampai kue orang tua lah kue ijek gembleleng gih yeah. Isik mobil ijek ho ya ho ya kue kongkong iya, iya, soalnya kan biar bergelimbangan apa yeah, Oh iya, bergeming apa? Iya, jadi biar ya, aku bergabungan. Bergabungan. bergelimbungan, bergelimbungan oh, duit. Okay. Nah, nah, lagi apa dulu ki waktu hari pon gawe ini oh. apa tim? Iya, tim ki, mm -hmm. yang paling rasa tuh segi aku. Karena tulah po kowe ngejak-ngejak <tuk> wong njaba. Heeh. Apa kowe ora merah ngono? Kenapa oh. sing mbok gawe sugih iki wong njaba? Mm. Kanca-kanca Koncon nang merah ki enek sing dolanan ekran karo kowe mbiyen, sing bluron bareng karo kowe enek. Telandekan rokorem. Rokorem ki ora gitu. Ora dinganu, ora iki adu-adu. Gitu lah wis Numpang yeah, yeah, yeah. okay. yeah. damel konten konten. Ki Sampai ini Ini pinter-pinter. oke bro asal melaliku warahmatullahi wabarakatuh kembali lagi channel dimas channel bro channel jawad sing oke guys kembali lagi di channel kita sesi ini adalah sesi jawad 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 jangkruat jangkruat kok nyapa lo aku kak rohi lecing kak roh jadi jenisnya apa sih orang semangat kok orang semangat lho jawaban emi semangat ike mas Dima sih hmm. wes lakwe opo semangat joh alpe kok aku apetak apeng ke kupeng giloh oh iya biar kita semangat lho oran, aku bengok yes beleni darah idor beleni ayo ayo, ayo apa mau <laughs> kok kaya nganti lagi pisan pindu hai piye hahahaha ala cow lho lho kaya gaya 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 surak lah pak beli

karena cawet iki harus dengan begini ya sesuai dengan anjuran ayo pemirsa Mas suryo nah yang dimaksud iklan endorse itu nek ngene iki no brand ambas sadar ya para ketika endorse buat dadur brand ambas sadar se benjut sadar se kita guys ya nek ngene iki nek iki sekali ini guys buat kalian terima kasih banyak Oke bro, jadi cawat pada siang hari ini kita itu ano bakalan mengulik tentang apa oh, Mas Suryo? tentang Jaki. Hmm. Karena eh Jak, jeneng panjang wis sapa? Jeneng normal. Jaka Mustofa. Oh iya, sing banter. Jaki Kaget eh ngono kuwi. Oke, ya berarti iki adalah segmen cawet gene coba takon-takon kan mengenang serip se satu bulan. Apa? Jenenge apa? Ora ngenang berarti. Oke, yo Memperingati satu bulannya Mustofa kerja bareng kita. Iki Mustofa yo, delokane Kenapa? Ya Mustofa ya Oke. Nek tak kowe. Yang kowe kowe le kowe ae yo es aku yo oke oke ra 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 rae rae yo yo eh kosong mlompong iki <laughs> bersih kan tim iki kan yo ngene iki gambare to campuran enom tuwa gedhe cilik yo ora ora kok sing Kamu lebih nyaman di sini ap? ataukah yang dulu-dulu itu? Iya, berat. Mangga. Nih, langsung berat iki pertanyaane, guys. langsung kok ngene ya. Tapi ora apa-apa, tapi ora apa-apa. Oke, oke, oke. Aku yakin jawabane. Yo, oke. Okay. Yakin enggak apa-apa nek ora kepok dia gimana? Ya sedelo padangane. Eh, sak kemudan kowe gorgor-gorgor kowe. Heeh. Ya, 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 ya. Omong, ayo, ayo, ayo. Uno. Kabeh ya kowe. Ide nyamane wis ajak Israil sebenarnya hal kuis, iso didelok diwi-wi to kabeh sing nonton, awakmu kabeh, kowe Mas Dimas iki. Kuis iki nonton. Heh, kowe wis dhisik nonton. Heeh, bagi sing ngerti. Nek bagi sing ora ngerti dan menurutmu. Nek debian kiyo, nyaman orang niki aku wis lali wis. Soale wis suwi. Heeh. sing dimiki tak kuwi nyaman. pak karena sok ngajak mokel apa mungkin. <laughs> ora aku ora temu kok. Ora Tapi kenapa ngono? karena nyaman itu kenyamanan itu tidak bisa di anu dijelaskan pe. dirasakan hmm. dengan hati. Hmm. Tadi jawabane. Yo nyaman tim iki, okay. Karena kok belinya tuh anu jeneng anu, jeneng wajuti orang, orang. Hatim, manusia root iki. Ya, e. ya, manusia root-root dengan berbagai Apa hmm. usianya yang berbeda-beda tapi... tapi kita masih bisa bersatu. Nah, tapi itu. apa jeneng perbedaan niku awam iso belajar apa tambah bobrok <laughs> Ya nek kuwi pokpek beras ini. Ya nek belajare bobroke sithik. <laughs> apa? Belajare iki kan yo... Yo, lebih bisa apa? Aku kan yo iso nambah-nambah teman derek, dikenal licing, kenal Pak Rara sing mm. biyen gak kenal yo Nek mm. mm. mandur kan jeneng Jadi cocok kenal lah, di dirimu dalam perkenalan, awakmu bisa belajar dari eh apa tentang kehidupan kah, tentang Toto Kromo, apa tentang kuyonan oh, atau biye mamanya biye gak iso Gak iso Gak, iso, gak iso, Kromo gak iso, Pak Erara berdiskat no Menurutnya kan kuyonan itu Toto Kromo itu depan aku tapi, mu... ya, nek. ya aku depan menghargai Pak Erara ya, Sebagai hmm. yang lebih tua dari aku Menghargai kue beres Uran, nek. Tapi, nek. tapi aku ngeneh, tapi aku ngeneh ya Ini bukannya aku belani, tapi Cakiki ini sok neneng guri Kamera setelah take, rampung, bar, kamera mati, dia jalan sepura. mesti. iya. Mesti, Pak. Dari sepura nih. Ura, tau, Pak. lali, Pak, mari. Kupingam kopo. Aku lho, roh. Lho, iya. Romi, Pak, bisa, nara? Ura. Pengpindul, rapeng teluk, rapeng. Romi pengpindul, iya. Iya. Araknya, seminggu pengindul, tarik. Araknya, kopo, pora. Tapi, Pak, bucah ini agar geglor atau jalan sepura, iya Aku ndut de wong okay, mantik. Oke, wis. oke. Okay. Tak perdalam. Cah iki gawe glo ora tau nyoro supro, kowe tau glo karo mandor. Ya ora Mas, iki maksud iki yo ora iso iki wis ndrumur. Ora, ora, ora. ndor yo. Ora guyu nang kene tenan. Ya mestine bos mandor cara mena. Ora Mas iki yo kadangan wong mikire wah aku ki nggih cah iki pura hmm. Kan kadang wong di pribadi sing ngono ki Tapi bocah iki kan ora. Tapi orapopo, Dor. Tapi Mador atau gay gula kowe. Ora tahu. Wis sempat cerita ora... karo aku nek iki. Hmm, yo kene yo. Cek, yo. Becak yo. Ora ora ora. Terimu apa nyaman jak yo. Bisa belajar dari Caca tentang apa wae. Jadi Yo tentang nek mau apa? Apa wae mau. Tentang menghargai yang lebih tua. saling menghargailah pokoknya kita walaupun tua muda iki saling menghargai yo. Aku nguriki kowe Dor, sing Pak Rara, semuanya licing super. surya hmm, pe tapi kita yang muda juga harus diberikan apa? contoh. diberikan contoh, ya dihargailah ratuan, ya, Saling mulyailah pokoke. Intine saling menghargai. Hmm. Orang okay. tuwek menghargai. Lah, wong tuwek yo menghargai sing enom. Hmm. Sing enom menghargai sing tuwa. Nah, menurutku karo ngerti waya. Hmm. jadi mungkin hmm. nek neng konten iki luweh fleksibel. Pi Mas. Yegoe guyonane antara aku karo walaupun kene duwe umur tapi sebisa mungkin kene ngeklopke guyonane. Imbangi aja padhe aja sampe dikurangi iki wong tuwek aja mbok siram banyu panas. Lah wong yo tak siram tenan Pak Yu. He? tak siram tenan kuwi lagi. Bedo menek anone nyamuk tenan kok. Lah aku sungkan-sungkan malah kurang dalam satu bulan ini kan dirimu lebih satu bulan satu bulan lebih berarti. 1 bulan lebih lah. Ya ora. Iki pertanyaan niki Licing pengen tekok. Ningcing. Aku. kita itu pertanyaan jangan ditanyakan lagi. Ono to, dirimu iki belajar menjadi host ini. Pokoke komentator Poli. Ya iya harus. Komentator ki gudake ki apa aku tekon. Ayo, ayo, ayo. Sial, tembak, cemas, cemas, cemas ngono to. Karo maca niku ya apa jeneng-jenenge wong Indonesia nomor 10 10 siapa? Samroni. Oh, no... 1... 5... oh ya biasalah orang menilai bisa menilai sendiri kayak Mandor ini. Ndor. <c skies> <Tidak>. <tid <mundial> Tapi menilainya dia jelek ke saya. Oh. <tid> Enggak pernah <analytic> dia <tid> <tid> menilai saya baik. Mandor iki contoh Ki Nah, saya mau tanya selama kamu ikut manusia rawat ini apakah kamu ada gelisah atau kekecewaan sangka kanca-kanca yo jawab iyo. jawab jujur yo gelisah yol. Yol. Bisa Bisa gelisah piye gelisah heeh gendone ku yo tertekan sempat uh, uh, ini sempat kelas juga guru-guru nane kae opo jenenge telat kae tak seneni nah, karena uh. selama uh. kamu ikut ini kan tim manusia rawat kan juga sering kan kalau kita pulang tuh setelah maghrib hmm. kadang sore gak Berta. pastilah ha -ha. apakah kamu ada kekecewaan, gelisah atau keberatan monggo dijawab oh. oke okay. unek unek aja nggak apa apa jujur wae nggak apa apa hmm. orang yang aku naik gelo gelo nih orang enak guys terus masalah jam pulang bereng jam yo aku ki gak masalah per sampai mulai sampai yang mulu yang mulu gak popo oh aku kita jalani ayo untuk saat ini pokoknya tak jalani semuanya

Piye ora enek, ora enek, tak. Yo pokoke untuk saat ini semuanya pokoke santai-santai. Ora hmm, aku kuwi karo apa jenenge karo prilakuku sing gawene nyeneni ataupun ngongkoni ataupun piye ngono nyaman apa kepiye dalam satu bulan ini. Nek tahun wae. Apa jar kan aku ijek dewe-dewe. Ya, ben padha karo timi ben awake cek. Yes, aku yaku, yo aku ya aku yo kowe yo kowe. Ben tak samaratakan. saiki kan gak ana perbedaan. Nah, kowe menanggapi ne kuwi piye? Nek nah, perbedaan yo masalah ae per soalnya kan yo ceramono mandor ki melok kowe wis perang taun, Aku langke setahun. Masuk setahun, rong tahun koki, aku eiling kok suryoyo rong tahun. Tapi suwe kowe, Cak. Lah aku suwe, Nek, mogok epi, rong tahun. Nek, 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 Tapi... Eh, apa? Apa dah, Cik? Eh, Cak. Iya, mogoknya kesewan, Cik, aja. Tapi ngak ngu, Tapi, apa, aku, Aripon koki, saya dunuhin dikit biin. opo soal masuk nek ki bar lulus peryo oh terus bar cerita, cerita, no, cerita, no. cerita enggak apa-apa <coughs> dulu kita pernah omong-omong cerita enggak apa-apa ya mbien aku pernah pas ning mearipun ya cing ya mm heeh -hmm. pe konten make terus gak di oleh arpon aja oh, sik mak aja wah oke okay, oke okay. terus terus aku tau ditawani make kowe gelem to jak melok um, arpone ya gelem yo mak mm heeh -hmm. terus <coughs> terus aja oh, sik mak jaki ojok kuliah ben lan nah, tosik gulae di barno sok lagi anu ane terus kadang lali, bici, yo mas mandur bek surya keco terus kuwi bek mandur bek surya ngene aku sorot lali kucing tapi yo wis ngono kuwi berarti selama mogok yo se selama mogok iki sering anu oh, komunikasi cek pertama ora komunikasi terus kontak ora ya los kontak paling awal-awal piye yo Oh, oh, iya, pas aku kan yo aku jek kene kono ngene pe. Oh Terus opo WA aku, IG ku ki di opo? Di privasi kabeh, IG tau cing arifon. Pas iya. Iya. Tapi oh, aku kiti, apa, iya. Kape, tau, ceng, roh, tapi aku rosne opo? Yo soal e ki arifon mo nek iki roh aku ki bareng bec aku nuki roh, oh. roh nuki mau di ec oh, makanya di privasi aeh iya. iya. Yae, benora roh okay. kok tapi gak dian follow ku gak dihapus kontak ora Enggak, iya. mau di privasi status nuki tapi kono. gak sampai di kan ya orang itu bloker oh, orang iya, bagus, hmm. itu berarti masih menjaga Iyo, cuman iya cuman nih wianan kyu ic wianan per yo cuman gak saling dulu story to hmm. ku ya, yo mungkin yo untuk jaga jarak diajak-jajaknya karena memang aku biar mau Pak dimana pake jadi kan cek kono cek gini maka aku ini pernah ngomong nih cek gini gini, cek gue sebenernya bakalan tau cek mana tapi aku tak telahan di cek terus aku ngomong-ngomong ke Gai Mo berenggi sampe Gai Mo pernah cerita nih suruh bereng nah aku pengajak cek gini, gue biar cerita he? karang aku pengajak cek gini nah aku liil berenggi, nah aku pengajak gini ngamu, apa jenengnya? ngamu berenggi haripan ini kayaknya malah uh meneng -uh. lha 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 piye ndor lho lan aku e, arep kanca sopo wae rapopo wae mm -hmm. tapi engko dendung lagi mlebu dino, tak cangkemi ndeng Rohati. Udah lah kowe Rojaki asline soalnya kaya kowe kan paham mancing, aku muring-muring, aku muring-muring kaya apa, aku muni kaya ko, apa, kok ngarah emosi tak. Karena kowe ngerti nek kuwi pancinganmu. Lah sik Jagi piye? Engko ndeng-ndeng tak suwarani ndeng mulih. Jadi kenapa ngomong kaya ngono mo kenapa? kan Tak delok nek nah, delok rai-rai ku. Ora, tak delok dalam seki sepak terjang mbiyen karo tim mbiyen kan hmm. kabeh nek briefing nih. Hmm. Dan sekarang kan kita terjun ke lapangan itu enggak ada briefing, Bos. Ehm, langsung iya. bro kena penalti ya yeah, kena. <tik> <tik> Ucat ya biasa. Guyon-guyon juga nggo briefing mer yo. Nek briefing guyon. Tetep ana gimik-gimikan lah. Soalnya oh, kan kini kan syuting, ada gimmick-gimmick Nah, saya kan kita tanpa gimmick, roll langsung kamera makan budal. Gelem, yo Mbah. Dor. Tapi menurutmu pernyataanane mandor mau masuk akal ning kowe ora, Mas? masuk akal. kan urung kenal ya. Tak kira iki mandor biyen wong meliti ngono. Wong iki kemeliti ngono. Lah, pas pertemuan

Tapi setelah ketemu gue berarti harus Jaki. Ora wedi, Pe. Ora wedi. Ndupe lu yo. Mesti apa iki jenenge? iya ra marah, Pe. Iso apa? Guyub, iso Ramah. berarti menurutmu nek mandir ra ramah? Yo semenjak ketemu aku iki biyen jarang yo ramah. Mosok ketemu pisan tok ndek ne ra apik. Waktu nyater dodongku pertama. Nek, tipe aku, cing, yuk. Berki, wes, pi, rado, ngano, krona, les, wola, nek, omong, iya, iya, ow. Iya, iya, tau. Tapi, ceng, kuyo kuyo nah. aku seneng, dek, nek, omongane, mm. Guyon, dik, ketok, nek, guyon, wocing, yuk. Oh, oh, Omongannya, ceritake... walaupun, dek, keras, kasar. Tapi, aku seneng, karena yeah. itu, kaya, sifatku juga, dek, hmm. Cerita ke, cing, kueh, disimpa, sapi, nusuk, mandor, cerita ke, cing. Nusuk? Gua, lah. Kak, wes, gini, ajak, tak, tengok, nih, ya. kan selama awake dhewe iki gak perang konten hampir satu tahun jak yo. 1 tahun lebih yo. 1 tahun lah. Hah? Melebihi 2 tahun. Ora ora. tahun Ya 1 tahun. 6 tahun. 2 tahun. 1 tahun. bener ya Mas, 2 tahun kan lagi semulan. Nganu. Iya ya bener ele. tahun, 2 tahun. iki. Metu iki. Ya setahun. Terus iki buka paguyuban mancing wis tahun. Top paguyuban mancing. Iya. Lah kena mbok tembung arane ngono. Iya kan, Pak Kuhipan nih, nih hmm, kontennya mancing terus, no. iya. terus, Yomi ora buka, buka apa? orang buka aku kok, kan buka Pak paguipan mancing tapi kok, terjun dalam sirkel pemancingan toh, yo yo, nah yo yo, emang, emang kau rasa buka, tapi kan kau bekerja di dalam situ, nah, Bos, iyo. tapi gih, Bos, keadaan nih, kau yang ono ya, Bos, okay. Hmm, yeah. tapi ini fun fact, guys, yo, fun fact, fun fact, kek, terakhir aja. Apo, aku pengen, anu tekok kesan-kesan muja. Kesan-kesan Pak ketemu mandor, Pak E rara, licing, masuryo. Wih, pertama dirimu melok tajak ngonten di kebie. Mamanit, cara menanggapimu. berhati -hati.

Awal-awal anowe awal surya petukan yo kuwi kae ning terus sing kedua. Wong yo. Wong yo ternyata rodok nakal. Eh. Orang di sana iki. Caca langsung iki. Wong tak kon ngoki kesanse sampeyan malah buka kartune Caca. Ya, enggak apa-apa. Berarti dia jujur. Ale opo? Tak kira tak kira wong po Wah, nah, tapi bener po. Ga pirak ora. kan pas posisi suruh nak. Ah, Kecuali suruh pas ta Darus, pemikiran Jaki beda lagi. Enggak apa-apa. Ya, oh. ya. Apa. ya wis terus pertama dia ketemu. Tapi ngono, Surya ki anu ngakrabi ndurunan, ngakrabiper. Humble. Humble di aku pi, kesibukanmu opo ki, Jaki Iyo yes, ngono, ngakrabi, humble. Mm. Kuwi kan hmm. pertama kali ketemu. Hmm. Terus terus menurutmu aku iki piye to? Selama iki lho. Setel Aja-aja mung, mung pas ketemu awal-awal kan hmm. hmm. mungkin kesanmu aku nakal. Lah saiki menurutmu setelah sawulan kini mergawe bareng, lah hmm. menurutmu aku iki piye to? Hmm. Aku gak iso nek ngono kuwi. Iso, ya ora mesti. Oh ya teres. Opone centu piye? enak ja omong penak to piye. Nek kabeh yo seneng kene dijak omong penak aku sik. Aku sik. Wis sik. Heeh, aku sik. suruh ki opo yo? Apa nduk? Loh, Aku iki iso iki Iso, iso. Ya wis, Mas Uro wis mandor. Mandor. mandor ki bola-bali aku nakal tok iki. Ya. Nek mandormu bukan wis eh. Uro. Uro.

bugang <laughs> <Nah, tuk> ya, ya. Yes. ya Allah ya Allah ya Allah kene pertanyaan lain ya goblok kene maksudku yo hal sik mbok sampeki kuwi ora perlu sik melukai hati ramah masalah baik we mbok apik-apike rapopo Pak Rara ku yo. Halah waya poso-poso terus ngono-ngono. Grap apa po? Pak Rara iki kelek baci. Kok sok kok dhele. Licing sepak Rara. Yo nek licing-licing yo licing ki. Pak Rara se. Ku uh, sik ku sik cing nek ku. Heeh. licing kan background-e kuwi nganu to, guys. Wong soleh, Heeh. <usuk usuk> alim. Sering <usuk usuk> selawat. Tapi ini belakang kamera iki yo. Piye? Yo wis ngono kuwi. Atu gantos. lah. Bilangan enggak apa-apa. Mm -hmm. Kayak mom. saya gitu lho. Oke, okay, jere tahun nusuk wong jintran pura <laughs> anu <Ojo> iki. pertanyaan. <laughs> <laughs> ayo, ayo, liane, liane, ya Allah, liane-liane iki. pertanyaan. <coughs> Oke, okay. okay. buat Jaki si kecil dari Kapuan ini. <laughs> Berapa Satu. bulan ini? 1. Satu. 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 bulan Oke, 1 bulan lebih sedikit ini. Dalam segi gajian itu kamu udah bisa menghasilkan apa aja ini? Alhamdulillah untuk saat ini yo masih berbentuk uang lemo. Kurang tak tokno apa-apa. Nyeluk jangkar, ngenok ngaregai wong tuwek wis. Eh? Ya Kang Mas, gini lo Kang Mas. <laughs> Untuk saat ini Gue ya lele Ini kayak yang mau serius sih malah aku ngeklek dong Ya kasih paham dikit lah Kayak kayak Oke bang, uh -hmm. ini bang Untuk saat ini yo Saya baru menghasilkan uang lah Rung tak gue tukup apa-apa Tapi gak mau nape di gue tukup motor wis ngatasi motor yo motor yo maybe yo, me... yo tergantung motore motor apa no. ne, motor listrik Vespa kuwi kuwi wis aseni wis satu bulan lo yes, kasih uh, keras, keras. Bulay, kasi keras. keras. <laughs> I, aku aku bater <laughs> karo Aripo yo, yo, merecuk, karo Caca Suryo Mandor Licing Perara semuanya sale iki terciptane apa jenis terciptane konten di mas channel sekarang itu karena lingkungan jak lingkungane nek yang gawe gue nyaman iso gek gue apa jenenge waktu kanggo ngomong kanggo wayahmu show off kanggo ngedohno kelo keterampilanmu iku bakalan iki ketok kabeh ngono kan nek umpame dirimu apa jenenge kabeh pengen ngomong kabeh awakmu ratek kesempatan ngomong apa ya awakmu bakalan entuk panggung gak toh nek iki piye carane roto roto dalam artike mergawe mergawe niki kene pas ngonten tok no mungkin roto karena memang pengen roto ngono ten iki roto dalam pas ngonten ono lo bayani pernah mbak yani, gitu pokoknya mm -hmm. aku yo matur suan kabeh, apa mm -hmm. sing tiktok wiper yuk. yo sing gue sing gifts sing bantu PK memenangkan PK semuanya gitu terima kasih Kup, <tuh> apa ini putri kok bu apa aku raro lah apa, Loh, apa? <tuh> nasabah keluarga super ya terima kasih okay. kabeh sing mm. selalu mensupport Mas Dimas kabeh, pokoknya es ngono es ngono yo es oke ada lagi Pertanyaan apa nih? Pak Rara lho ya pertanyane Mau wis no le malah apik pertanyaane lu berat enak. Kuwi apa-apa kok takon poro. Wis takober takoke. Lha gek tapi wis Mas Suryo pitakone. Nggih. Iki omong-omong telu. Anu Jag. Aja sing jabane iki gantung apa kayak kan langsung des. Heeh. Penghasilan kok Pak Rara mau apa? Langsung sidis meniku lho. Oke. Setelah kowe gabung Neng Manusia Ruwet. Perekonomianmu piye? Jawab. Oto ae Mas, Pak mandor. mandor. Iki mau kan oh, met... intuk e. Perbedaan perbedaan lo, okay. e... Secara personal lho, oh si oh. okay. pet... <laughs> Sek Bian bisa li sik njaluk rokok wong tukar rokok dhewe Oke. Langsung tek sek. Oke, aku kan anu. Nek dibien kowe dhewe to Ya sing Tapi kira-kira to, tapi kira-kira Wong kon kok ora pertanyaan. Hey, pertanyaan, pertanyaan ngono aku. Rasiki diundang podcast yo nopek apa Bagas Pratama kae. Ora dhewe gas. Penonton itu pengen ngerti, bukan temen kamu sebelah itu yang ngasih ngerti. Aku ora ngakon Dimas ngakon ngasih ngerti ndor. Cuman ki aku mau Aku se Duh, doi, nek, ngerti. Ata pengantar dulu mm -mm. lagi. Kyo kyo langsung Sabar to mangane sabar. Ki nambah dosis. Dibian ki yo, e -yo. Di kyo, masalah pertama rokok kuwi mau yo. Hmm. Rokok ki aku kan masalah ekonomi lagi hancur. Hmm. Hancuri personal hmm. dari dirimu sendiri. Diriku sendiri nek wong tua gak Bahkan nek wong tua ki aku bukane gugu Anak-anak iku urung seng ngliwati lah nek wong hmm. Terus aku gak tahu njaluk wong tuaku per. Nek ketike gak njaluk aku dibien. Ya soalnya aku wis biasa dibien melok tim. Heeh. Wis ora jaluk. njaluk, mbah sukan aku. Hmm. terus hmm. ber kadang njalukku njaluk ning bukku nek pakku sungkan. Njaluk buku paling spelewun kuwi tak go rokok, tuk rokok. Yo jalo kan karena memang awak mecik kuliah. Heeh. Mm -mm. Nah, aku mikirku yang mikir bereng ber mecik hmm. kuliah, jalo. Lah, kuliah akhir-akhir wingi kae aku, anggar kuliah disangoni Pak Kuneh. Walah aku debyen, orang jaluk, yo aku, sing nek biyen awakmu terus jaluk piye rasane Isin to piye ngono. rada enak ra penake ber tetepan. Hmm. biasa didik dhewe terus jalo waduh wah kacau ini awam. Titik paling terberat, Jak. Terberat kuwi saat mogok. Saat kuwi. Saat mogok. Moga saat kuwi lho, apa jenenge, penghasilanmu hancur kuwi. iya saat mogok. Kan pas mogok kan kuwi terberat e. titik terberat mm -hmm. e. aku iki, aku sampe pe metu cewek iki ra wani, Ndur. Karena Karena apa? Yo karena nduwe. Lho iya. Mm Heeh. -hmm. Kayake kowe bocah mae tingkat lah pe karo cewek ora nduwe duit. Eh. Sampe aku anu, kan aku depe cewek to hmm. Terus pak bubuku ki ra. kenapa to ora bocah mudu? Barang di duwi oh, ajak metu, di kei paku <laughs> duwi, metu aku. Terus, yut kei... Iyo saiki sial. Cak, kok. Saket. Ora yo metu santok lah. Yo kan wis yo pancen metune cempuk ki nggo tus-tusan ki wala-wala. Lah wis cukup kuwi. Mileh le. Yo ora. Golak. Lah sing dik tak kira-kira? Apa sampe? Dulu kuwi crito cerita tak 350 to. Le, le, cak. orang ngentekno sakpek. Ora, orang ngentekno 100. Eh. Orang ngentekno 100 mangane. Ngene miksu ngono pita kon jalan-jalan to. Hmm. Terus perbedaannya saiki, saiki kepiye? Saiki piye? cara mono ini. perekonomian. Rokok e karek masalah rokok mau wis beda wis kita yo hmm. saiki yeah. karek ngangu. Nek pian rokok ngecer, nek pengen suruh ngecer. Nek ora ngecer ya pengen tuku rokok-rokok rokok. anu apa? Jarum coklat kae ono kuwi. sempat <coughs> anak <coughs> anu Mas. Kis aku mbek Jagi iki sing kena pesan jauh-jauh bensin wih lho wapuyo? jat wapaa kira sekali ini titik rendah, sengguh masa titik rendah kya per iya aku kan pesan wiki ya wah jatuh bensin ku mendrip-mendrip ki pe aku marah aku tau kan sejalan apa aku marah ni kita bensin wiki pesi bensin duit ku kaya pireh berjum'an orang yang sakit lah peluk puluh Rang puluh awu. Rang puluh awu gitu puluh ya. Rang puluh bensin. Tukuk bensin. Apeta iso nas puluh awu. <laughs> dipeki Wah lagi aku nak. Bayarku bieng. Eh limulas awu per duit gw ber. Limulas awu. Limulas ngisi bensin sepuluh awu. Dani ja, emang ngopi yuk. Terus e -e. dipeki cahegi. Wah dahan cok pergi mau. Nekak bawa tukuk bensin awu. iso tukuk rongkok lagi. <laughs> Eh bena wong wong PSR ra karo rokokan iku ora buang penak apa iku. Apa jenenge iki Jaki aku wis kok man buta metu Wah aku pengen pesen dibari ki terus guys kae. Pesan terus disim bari terus dur. Ora pengen mi yo tuku mi. Bermanu padahal pengen kuwi. Lah saiki kok ora iso didukokno mi. Bingung bi. Kok omonganmu iki lomo semari aku le. Nek iki enak le ngomongan ngene le pemirsane. iki podora poso iki dosane tentang bose jare ngemuti vitamin yo bro yo aku ki sampe keneh neh yo mangan bose ngombe bose iki lo bro yo enak serempetan serempet lho ngeklem ning BPJS bose iki anu ngono yo perang dosa iki donya akhirat iki lho bro yo yo bose sing komen yo sing komen ge wis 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 aku yo mau oleh dibari terus biari iki ditukomi gak me banyu thok gak me mi banyu JST kopi sing So ahli ndek Mas nek ogah tak omongi koyo ngono pesen kalan. Mosok iki yo pesmo kalan terus iki game kalan terus iki mari aku ngopi yo inlah. Oh. ST yum. Tapi kok awal. Tapi beki awal. Tapi aku meneng tenan aku. sampean crito jare wae Sampean ngalah kuwi. Yo iya. ben tek kalimat tak Aku wis dinutu tak ge kalah kupul kalah pe tau mbok jakita Ben ket dibayari meneh <laughs> pinter <laughs> hey, apa pinter pesane Isa ora patu pintere tok arene bodho karo bintang 5 <lima> menang sapa <laughs> <laughs> Bintang 5 <lima> Nah <sopana laughs> aku e maksud iki level <lioz> apa legend Bintang 5 sapa Yo soal e ki dolanane apa ki dolanane McDonald's Yo ben tekno sapa ne Aku tak takone Yo Mas Riyang Eh, gue pas lagi melubuk cerita gini, Jack. Iya. Uh, aku karo Arab ngresi jenengku. Masih iya. Oke. Iya toh, iya kan. Jadi iyo. pas saat Bian kayak akeh wong sih berasumsi elek tentangmu. Aku oh. rancir tentang yang lain yo. Jaki kono kini. Uh, terus Jaki metu ninggal Mas Dimas dan lain sebagainya kan kui. wong Uang uang kan karo kui kan ora begitu respect. Iyo. Entah kui guys story loroi entah Uh, komenanmu kuwi komen nggon postinganku karo mandur wong-wong nang kape kepiye padahal sebenere kepiye kene ning mm. Lah kuwi seko sadurunge kuwi gabung karo setelah gabung yen perbedaan sik signifikan proyek. Iku sing oleh konversi jenengmu majo. eh. Yen iki aku mau mata. Jawab e ki. Jawab e anu dene ora pertenang sing gantung. Lah kuwi karo penjak kok iki iki ikiran iki pertanyaan sing redok nyeleneh nek kuliah ya beda endo depan kok gak iso ngisi omongan kuwi lho Iya kecuali aku Janah kan pasti kan bisa kan omongan yang Maksud iki pertanyaane gantung iki kuwi gantung gimana Mas kayak sing dimaksud Masura mau indine omongane sing pengen ngresiki jenengmu kuwi Oh kuwi Oke oke kan dek pian iku tepe wong-wong kan banyak berpikir aku bek Mas Dimas iki pertama musuhan yo rodok slack nah. terus aku ninggalno Dimas hmm. sing aku metu hmm. ko tim yeah. Sing yeah. Sing aku grup tim kono hmm. kan wis wah kacau ini yeah. jaiki cuma memanfaatkan keadaan tok nek dijak ono-ono nek sak kene-kene ngono-manen ngono tak miksakane aku ngono yo kuwi ora ro kadane bener iki piye yo terus kadane piye yo mau aku wis wah hartaku habis harta okay. aku di mas tok aku diwe ora ora keluargaku ndok iya terus wis ora enak kegiatan apa opo kuliah kan yo pas anu tope jarang mlebu karena kui covid to yo pas kui yo. Enggak enggak covid, Pak. Enggak Cuman kuliahku kan semester tuwek opo uh. pe. Hmm. karek baretak ngono hmm. Wah, piye iki kok iki. Terus aku ngenteni iki yoga kok soalnya hmm. kan wis hmm. mm. kuliah opo hmm. yo. Terus cakono kui unit pun kui. Terus ge gabung. Enggak aku pertama gak sik. Sik gak terusne bang Piro. Sempet bocah iki aku pas aku magang Semarang kuwi lha kene. sempat mm. izin aku nok Le? Iya aku izin kuwi. Aku kan ning omahe Cakki HP kae. karena dijak mm. kuwi. Lantaran kuwi dijak terus kuwi ning Mas Dimas terus kuwi izin. Iya Le, aku tuh izin ya. Mm. Aku ora penak Dimas, wong sing ngirit aku ning YouTube niki Dimas. <coughs> karena sesu sesuai pembicaraanmu sedenane kae kuwi yo. Kowe kuwi. Ana lanang. wekwe nek misali harap opo-opo ki -opo selalu izin mas Dimas dan yeah, kue metu seko tim musim bian ki kue ora bubar tapi kue dikeluarkan karena gak, gak dikeluarkan yur srani omongan opo-opo iya deh ini ngono kok gak karna jok. gak ada karyawani toh gak ada omongan podo metu karpe dewe-dewe nuno maksudnya dikeluarkan perusahaan pak hmm. teri nek metu i podo metu karpe dewe-dewe nuno cak yeah. wah okay. ini gak ada dap <laughs> <laughs> <terus> oh, <terus> <rana sui. terus> ya. Ora usah. La pilla lo. Yo, ya, uh. bubar, bubar aku ora roh. Wis wis ora enak anuan lah. Wis ngonten terus geng suwi lagi ngontene kuwi terus aku wis ra melok jawaban sik tak perloke iki jane ngene kan. Kuwi kan nama baikmu. Yo. Nama, nama baikmu wis membaik? apa isik kaya biyen paling ora ki ngurangi lah pe nonton sudah tahu maksudmu sing benerne ngono maksudmu mo, piye tapi saiki ndek isih enak sih sing ngejat opo ngejat opo ora prasangka buruk ora kan nek jak iki ndek biyen lho mas ndek si hmm. gabung tim biyen kaya yo dijak mamane pas pesen pas pesen ni moro-moro pas PPSan to pos anu ndek dulur moper ya aku ditawani kono iki nah aku yo ora terus jawabanku ileng merak wae. Ileng lah, utusira tak ke bolak-balik no. Ileng ora. Ileng ya. Nek apa nek nek masalah. Du duit kanca-kanca kuwi. Ya. Ya niku wis ngono ki tae. Teman jabanku Demen iki wis jak. Ora masalah ngono le. Nek masalah kanca nanti aku ngerti. Kowe iki koyok piye? Ngono kan. Kumpul lem sak brungane campian no kaiki iki ki kene kenal. Dadine nek masalah duit aku rungso bantu. Ngono to. Semen cara sing menghasilkan di ora masalah aku tetep bakalan apa menepati janjiku. Koe nek jek kuliah dan ijek kono dan kene, aku gak bakalan ngagu kuwe. Tapi nek wis bener-bener tersi kabeh wis ora kuliah wis ora kono ora kene, kowe tak ja. Nah, saiki ya wis gabung ne nah. sejane. <coughs> sing mbok apa manut sing apa mau wis. Sing be mas, Dimas izin terus. Yo be ya. Dimas yo aku terus aja ngeropo kuwe. Kayak tapi di apa izin weh? izin ini nek soal lingkupan nah, youtube ke lomba iya porak, lah iya nek masalah jopo joba aku gak tau cowek-cowek ini rupem izin pon, leceng izin apa-apa izin kewe? masih kemasan youtube meh gilundor aku yang keringin ngomong apa, aku gak tau <laughs> orang tau tak lager apa rupanya tapi eh. kamu bener Jack yeah. tapi kamu bener memutuskan buat dipecat oh. taripan waktu itu ya sampe ke orang amat lah <laughs> kewe izin gembleleng gih Piye? Wis cek tekan mobil iki, hoyah Iya. Soare kan mbiyen bergelembliman <laughs> oh, <iyo> <laughs> apa? <Iyo>. Oh iya, bergelembliman apa? Jadi mbiyen iki aku, aku bergelemblungan. <laughs> bergelemblungan duwe. Nek star syndrome ki mbiyen acak aku yo ndur. Piye star syndrome? syndrome yo merasa sangar ngono. Iya, merasa. Iki aku duwe-duwe akeh ngono. Otofa Iya, merasa merasa duwur lho, tapi saiki wis lah. Wis podo kaya. Kaya duwe tidak kosong, hanya kosong itu guys kamu terlalu dibawa melambung tinggi balon-balon udara iyo. aku ya bersyukur dor bisa kok ngelakuin, mesti kok lebih-lebih di, di jelokin no, kukus di wals <tuk inekinne. no>. lagi, <laughs> duh, mesti kaya... kuih <tuk> iyo, aku jadi... jadi... ini anu ini dor Yes, ngono gelas pokoke. Yo ora. Ora berarti. Ngene lho, caiki aja. Nyanyane ngomong, guys. Yo sperane. Yo dadi nek batasane. Mm -hmm. Terus anu Jak, tanggapan keluarga dirimu ketika Ndik Bian metu, terus saiki dirimu meluneh. biye tanggapan keluarga? Pernah omongan -om perkara <coughs> kowe tak mergawe sih gak se keluargamu? Omongane. <coughs> nek ku mm -hmm. yo. Heeh. awal yo, Bian metu, metu ngono terus bahkan aku gabung tim kono iki tetep mm -hmm. keluargaku nyuport, mbah piye nyuport. Enek omongan piye? Sing ditemu mamane. Pernah diwelingi pakmu piye, apa piye. Enek ambek arip ini sing manut le, ambek anu sing piye, anu sing piye ngono. Gawe nek bapakku ki tim kono. Yo wis ora popo, ketimbang ning omah mancing ae. Dibang kowe. Apa? Ora enek penghasilan berek, ra kegiatan kok ngono Apa jane pakmu yo apa jenenge? Mantau. Mantau apa jenis pengamal sakun pemasukanmu juga, cek ya? Mantau, mantau. Hmm. Ya, segini dia nanya, PIP siswa ngisi listrik, nong, segini, nong, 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 iya? iya, Dap? Iya, tak isi nong ngu dana listrikin. Nandibin <laughs> <laughs> kan ngu berimu, hmm. Terus aku seraitu duit, seraitu nong ngisi nong, hmm. keringin alfamart, tau, nengisi. Terus segini, ya, is, tak isi nong dana kuih. Hmm. Nanggup penghasilanmu duit? Iya, cuman ya di joli paku <laughs> Beye ya piye, bayar apa ora? Ora kok gak iso gembleleng. Lah <tuk <tuk aku mesti uh, Bahkan aku nganu manganin jopo bapakku ngono kuwi hmm. hmm. tak beri ki pakku soalnya? Ya, soalnya roh, karena soale nganu tanggung jawab sak orang tua ke anaknya. kok. wis sengi anak enggak iku tanggung jawab orang tua. Ora aja iya aja ngono Pak. Ya nah, kan bapak. Pak Lara wis sebagai bapak apa anak sik Kok bangeten, aku kan mencoba bayari Pi tahu. Yo nek iki bapakam yeah. dewi, omongan bapakam ning tim kono. Lah sing melok tim iki, dalam sebulan wingi kan pernah ana omongan bapakmu ning iku mu nang keluarga ya nek kae awale awal-awal kene kae heeh lho kuwe wis kowe dijak urung ki pas urung e berpas kawalan urung yo urung urung mbok urung mbok apa aplikasi iki yo urung ki yo melok-melok tok nek enek cah sing melok ngoten aku melok ngoten yo terus dhengake aing terus akhire dinom dinom no full support Mong to aku. Piye? Supporti bola ben to. Omongan apa tulungan? Piye tau welingan mergo karo kene apa ora ngono enek layu. Yo wis kro yo. Ojo ngguyu. Pantau dipantau apa ora konten? Dipantau depan. Kadang yo kuwi. Loro iki kaya opo <laughs> <laughs> <Yudinane> kok aduh. Sik <laughs> warna-warni sing tukues mandor sing di sing di sing di sing di tukus di tuh saya sing apa-apa enggak apa-apa. Cetak apa nyemahku ni. Loh, ni mandor. Poso mandor bae kok kuwi digongko-boko aku ngono. Yang... E -e -e. Terus ono terus orang aku rasa mbe ape, -ape Aku ora rapek karo Paem. Loh, we dene Pakku e mandor, diomong Dia ngomong apa? Is. Aku mumbien kok ora aro kok kapan apo? <laughs> yo, padahal ngomong yo aku audio lali. Dulu piye. Dinani ngomong piye Dur? Aku ora aro iki. Eh wis sukses yo Le piye. Oh iya. Piye piye. Oh, sukses yo Le kabeh sing aku rajo tutaran ngono. Lah aku lho jak se tak maksud ngomong aku. Dadi niki wong tuwa iki aku senenge opo ya guys? Nek anake tak jak mergawe, kita mergawe, wong tuwane support. Lah aku apa jeneng bentuk aba iki terasa terima kasih ngono kuwi soal e ndek pian dijak ala mergawe meroyek lho bro ya lae mbokku matur nuwun kan panen gedang ning ngarep omah ngono sing anake dijak mboke kuwi lho dikek gedang dikek apa lae apa lae la matur nuwun nggih malah bro dadi niki nang iki Lapan ya lapangan pekerjaane dijak mergawe ngono kuwi ki lae nget wong tuane kuwi lho bentuk opo? menghargai ku lho mas ya menghargaine ngono kuwi terima kasih iso disampaikan <tuh> <tuh> dari segala wong piye ngono. Piye. wong iso aku pernah pernah go wong. Dan kerja sampe bengi dan dia pulang itu enggak bawa apa-apa itu keluargaku juga dicelatu ngono. Heeh. Ana kerja mleko ora lemburane. nek seneng ndi? Kona mbiyen kae Jakarta. Iya. Ya wis ngono maksud iki. Lah yo ora kabeh wong makane awake dhewe dipethono keluarga sing ngono kuwi yo prayo awake dhewe kan Awe tenungen emo. Ya ora, mergawe koyo ngono seneng. Ora meh. Oh Walah, di masen YouTube nyarane pira? Kuwi Ya beraja. Lah gak iso kuwi nglawar-namar gawean Karena utawani kanca kuningku yasne perne poltron kuwi ning ya, sniper, ni, ku, ni hmm. ku. Aku kelali ngabari bocae di WA Lu Mas, rung opo lamaran to? Wah. Gimas. Wis aku kudu nglamar iki ya. Mm. kan yo aku ngene iki kuwi mm. terus yo bapakku tak kok deket sing lamar. Ke situ aku wis pe ae. Mm. Terus kuwi BOWN bareng bapakku kono lamar. Gak sik aku ngono. Mm, mm. Ya tak si um, lakoni sik ae. lakoni kabeh gawean kuwi gak harus awa dhewe ngono Apa jenenge kuwi dadi yo. Kamu juga berhak menentukan nasibmu kok yok kebieto awak mau apa pengen, ingde, pengen ingde. Percuma, ini pengen di pengen di percuma aman ono bayaran gede tapi awak muka nyaman Paman ini paling penak, adalah bayaran gede karo nyaman cak oh. nyebrayon naik bayaran cilik orang nyaman ora penak kurang oh. Kurang. bayaran gede nyaman lah ayo berarti berarti itu dia bayaran ini gede. Aku pekok itu ngekua pekok si kuno si rote abon tau, besok ketmuk ini abon dikui takoni opon opon takoni jeng iklo aku juguyag yuda kini, tau obedi tas gini iya iya, tak tekok iman oponnya jeng iya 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 si ngak, iya berarti burunglah, ngukuin dulu lagi kes ini kita janjikan ini koko pertanyaan kanku kita prajak, iya iya mamane cek memenang aku mlebu ki kowe perasaan piye kabeh yo kuwi ae lho kuwi ae tak waraini ngene iki wae yo yo wis nek aku mlebu ki lho cacak lho prasane piye koyo makel opo seneng opo iri opo menawa mbok menawa ki iri bek kowe yo mesti be opo belicing, sing soleh ambek nah, ya kan nah, malah aku sing full poso anu kuwi cuma yo pe yo uh. nah, sing darusanku bengi gak tau ide lo mesen becha ki apa amal, kamu? perasaan jaki. beci aku mah bu eh mbek manusia ruwet iki ya kalau perasaan saya sih oke-oke aja saya kan udah lama gak pernah ikut kan hmm. tapi aku ambek sampean kan wis pernah cedak kan pernah. Maksude pernah cedak dengan hati-hati enggak. maksudnya hmm. pernah cedak, pernah awar ngoten hmm. ya, Wis pernah awor yo aku enggak pernah menilai sana sini enggak pernah. Yo kabeh apik lah. Nek menurutku ning tim manusia RW ya, soalnya kan tim iki kan tim guyon kan. ya kaya aku kan wingi senengane guyon. Seneng -seneng. Walaupun omongane kuwi Ropenak ning ati ku tapi ku tak anggap guyon. Yo, itu. Mm -mm. Lincinge apik wonge. Guyon. Pemandut lho omongane kadange nglarakno yo. Tapi guyo ro huh? tapi guyon. Guyon tak anggap guyon. Karena iki kan timik-tim ngono. Tim Ayo Pak Rara. Pak Rara iki sebagai Tertua kedengkoté kita. Ya biasu tuwek ngono guys yo, pemandut. Wong tuane sing ngelingno awake dhewe no, apa jenenge? Klerune klerune. Tapi ora tau ngile ngoblas si Jaki. resu. Nek nek marek eling to. Wah nek marek Ya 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 gitu lah. Tiap le Jaki. Nek Jaki aku awal-awal mula ketemu Jaki iki pertama nganu se. Apa? Dikarakteripi to. Sedijak guyonan Lama kelamaan oh iso iki. Apik guyonan. Adab pada pe juga. Nek adab di dalam konten ngene biasa. Yus, ngene lah guyonan. Tapi di luar iku apik dijagi iki. Apik. Ngerti wayang. Ngerti wayah ngerti wayang, ngerti panggung nggo guyonan. Apik, wis Wah, wah, wah. Apik, teman-teman. Nek njak tak kandhani nek meneli cacat ning iki. Dono Ojo oh, lali ya. Kaiki suruh apike iki wonge <surah, laughs> api tekun iki, Guys. Yeah. Tekun kuwi. Yeah. iki dalam pekerjaan dalam apa niki wah selalu semangat numper. Yo, piye? Contone. Contone yo dhewe hotel Ami yeah. masuk preine cek ning kene. Bengine hmm. ning engenisasi. <laughs> Dulu. Ya pokoknya deh gak mas deh jam jam kerja nih. Iya, deh nih semangat kerupuk, kerupuk di sendiri, di sini sate rob larang ciri, wing guest story aku roh. Sapi sih. Eh? Ya oke, mandor, Kalau oke dari saya ya, oke, ya ya Oke teman-teman dari saya ini buat Indonesia dong, buat si Jaki nih ya. Saya kadang waktu dia pertama memuncul di YouTube-nya di mana? kadang itu agak Ilufil hmm. Karena karena soalnya itu Arifon itu nyeruknya itu suruh ngonten ama dia aja. Dia aja ini. Dia terus itu. Ya. Ya. Oh, oh, film nggak aku. Iya, nah, kan lho. kan kene kae ketemu itu pas mancing toh ya? Iya, nah, pas mancing ya. lah. gak kan jarak. Kan jarak dan terus selang berapa hari itu situ pas keluar kota itu loh. Ya, enggak nah, enggak. waktu situ WA gua suruh ngonten sama si Ngehe ini. Mm -hmm. Gua sempat ilfil itu, Jak. Gilil kenapa? Apa-apa oh, kok Jaki? Jaki popernya seberapa sih gua oh, gitu, Dongkol berarti lu. Dongkol. Oh, Apa-apa okay. kok Jaki? Semisal enggak sama Jaki itu emang gua nggak bisa ngonten gitu loh. Ah, itu. Nah. Emang gue enggak ada yang delok gitu. Ya, iya. Gimana? Emang gua nggak ada yang delok apa? <laughs> tapi gue suka itu punya yeah. prinsip seperti itu. Iya yeah. lu udah mempercayai gua, tapi lo enggak percaya kalau gua bisa ngonten sendiri malah lo nyuruh gue sama konten sama orang lain. Seolah-olah mm. seolah-olah seolah tuh kayak kayak gua aku Masa? gua itu enggak ada apa-apanya sih masih Jaki gitu. Mm. Mm. iya, gua iya, bandingkan kan, itu kan iya, kamu, jangan marah, ini belum Iya, nih. jangan marah. Iya, iya, cik. Maksudnya tuh gua bandingkan gini, gini loh, Jak. Mm. Loh, op opo Apa pokok Jaki mm. ngonten aku kan biasa atau nek gek wong -ne. mm. kan paling ngonten karo mbiyen eh. karo batang. Nah, um. Nek gek -ne batang karo aji ngono lho. Mm. Saiki kok semenjak cedak karo kiko, op -opo kok opo apa kok Jaki wingi bar karo Jaki. Kenapa jaki kenapa karo hmm. Jaki Apa Jaki iki pembawa heboh di dunia YouTube pak hmm. sempat ngomong ngono. Hmm. jujur lho, Jak. jujur uh, iki. Soale iki aku ngomong ngene iki aku ya wis rembugan karo Surya. Iya. Aku tukaran. Aku Ga, nganuper, tukaran. Wis sempat tukaran. Pembatae dadok karo kowe mandor kui. Bisa-bisa ora Enggak, selain kuwi nganu per. Soale yo gak kadane mandur iki pas jane kowe. iya sih toh, hmm. wis banten hmm. terus iya, kaya nek Arifon iya hmm. dan selama beberapa kali Arifon ke keluar kota belum ada kami itu hmm. aku bisa jalan hmm. sendiri tuh iya ngono lo terus? terapi ya <tuk> leh ya kuy mau, rampung hmm. no ceritamu iya wis rampung iya sampe <tuk> ngono <tuk> iya wis ta tapi kan se selang berjalan waktu kan kue akhirnya jadi klub karo aku jat mm. maksudnya klub ki umpama ripon kayak enak kan kita bisa men apa Bukan Bukan turun ke lapangan Bukan ini lo bareng nih oh, saya kan orang enak, orang enak, orang enak kata ilu feel lah karo kue. Hmm. Ilu feel berarti. ilu di saat kamu belum terjun di dunia sini. Pas di lingkungan lo, cak. Dek Bian kan ngerti nih, gay mau kan ki, aku metu bek kue, metu secara tidak baik dong Dek Bian toh. Lah, mindset dari gay mau ki, Metu iki karo kabeh tim iki elek kabeh. Ngono kan? Iya, nah, aku mbek wis bener gak piye-piye, cuma Jaimo kuwi mau ngomong e mau elek kabeh. Kok aku mbok pakani karo sing elek, -elek. ngono ta. Nah, ternyata kita ada, -ada apa-apa. Ngono, tapi setelah sekian berjalannya waktu, wis ngerti karaktermu, terus aku Jaimo yo ngerti jalan ceritane awake dhewe ndek ben metu ternyata aja apik-apik. Dewisonelaah ah, sifatmu koyo kepiye? Nah, ndek wis aman kok ngono loh wedine iki gai gaimo nek ben iki ki mung salah pahame aku bi gaimo kala aku ngomong nek aku ki abek jarike seni gak piye-piye mo Soal nah iki semen, apa dulu ki waktu aripon gawe hmm. apa? tim iya tim ki hmm. sing paling ra setuju ki aku karena lah kok ngejak-ngejak wong jowo apa kok ora nduwe kanca merah ngono kenapa sing mbok gawe sugih ki wong jowo hmm. Kanca-kanca nomerah ki enek sing dolanan ekran karo kowe mbiyen, sing blurun bareng karo kue. enek padha nganggur. Oh no, aku yuk sempat mbiyen ki, alah titenono. Titenon no ora suwe. Tenan kuwi, aku karo Pak Mus, sing jenenge Pak Mus kuwi, alaripun -al ora suwe ora suwe mbiyen. Ingate ono, ora Dan akhire del bubar -bubar. Tapi mandor terus Pak Mus kuwi adalah dua orang sahabatku yang wes nganu cak apa jenenge nah. kayak aku ngerti kita bicara kira bener pon ya benar dalam debian apa tuh orang pitu debian ini wes ngerti dia serap bener di sing kemelalat di sing goyok kepie mm -hmm. ikut sing kayak aku nih gurih biar ono toh cuma itu terus adalah kejadian tenan tadi saya ngerti awal edw ini sebenarnya adalah orang terdekat dekat mah bener, bener dekat loh yo dekat ngerti di belakang kamera kau yuk biar nopi ngerti nah debian kau mau zaman ini debian jakin yang timbian kau kau nganu kibora milik iki pura? nilai iki pura maksudnya ngerti iki o pura nol? seng bo seng paling bedel dp dp biyen kaya kiki seng pengen bo hih iki iki ora iki iki ora iki yo siapa bapak tanggeri dasa iki bro? ga i ga nong se elek-elek elek-elek eh? eh? iki? ora sapa cepet tuh seng pil tak? hahaha be ora enek yo khusus apa? buat jati yo seng hati-hati pokoknya neng dunia kini iki Soale iki kanca-kancane kene enek 1 2 yang terjebak. Apa itu? Yo terjebak ki, nyaman karo follower ngono lho. Engko sampe terus pen nyaman kok haeh cok. Yo, engko aja sampe nyaman karo follower ki ngeine. Kaya nyaman ki misalnya. kowe ora duwe dhuwit terus aja sampe kowe wani nyeleh karo wong jowo. Ngono hmm. kuwi lho, tak karo follower ngono hmm. Sempat kejadian juga. Soalnya ngono, ya you know. Terus yo menjagalah, menjaga anak. Ya wis jaga awakmu dhewe aja, apa anakku kok soalé. Ayo, nek jaga awakmu dhewe ya ya karo nama baike kene lho, Ma. Klo manusya Kecolongan lah. Eh, dari mandor Mas Rus saiki. Nek aku menurutku ya Jagi mlebu bareng-bareng bisa mergawe bareng-bareng seneng aku. Karena apa? Aku ora iso melu mergawe bareng-bareng bendina. -bareng Biyen hmm. mungkin aku luwih sering ngonten karo Mas Dimas pas awal-awal mbok -awal tinggal karena emang kondisi kuwi COVID. COVID mlebu neng hotel paling 12 dino, 10 dino, sak wulan. Dadi aku iso 20 dino full karo mana? Lah ku seneng apa nek aku le. Kenapa? Lah aku ra malah lonjak-lonjak. Iya. Enak kancane. Iya, heeh. Dadi aku telek tiba ning sofa sipo lonjak nganjir. Da dadi aku di sik esok ra kepenak hotel, aku ra kepenak ku piye mandur ku disur mlebu kowe. kan wonge segarang ku yo, tapi saya, waya aku mulai kiraan sisa aku mlebu hotel, ku sik esok mlebu Pertanyaannya ini alon tapi walah penuh Harap makna iya lebih endor walah ini kisah aku lah Dewi nih <tuk> bebe <tuk> <tuk> ya mungkin aku bisa awal-awal karena Mas Dimas wong loro kontennya mesti prank hmm. ngopreng kuih ngopreng kuih pindah kaya pindah pindahkan, pindah pindahkan. karena wong loro nah, terus semenjak mandor teko kontennya luwes saya bervariatif nih lah cuman variatifnya konten kuih luwes variatif nih wong telu biasalah karo mandor tok ya pluk. Mas Dimas karo mandor tok kadang bingung. Lah nek wong telu setel. Kuwi nek pas wong loro kadang aku ya mikir ya Allah. Wong loro tok ke dheru napa kok pesake. Heeh. Lah terus akhire muncul Mas Dimas pernah cerita kuwi tak critake mandor. Dar Mas Dimas cerita aku kemungkinan bakal ngundang Jaki. Lah nek aku wis srek-srek entah di dalam latar belakang koyo apa aku wong iki wani dan aku iso nyetir wong nek gelem tak kandani. Aku iso lah Mas ngandani kowe kudu ngene kudu nek wis salah aku gelem nuturi. Enek wong sik ning nggon sirkle kene kirane ning melakukan kesalahan aku wani kok nuturi. Hmm. Secara pribadi loh Mas te WA entah aku ketemu dhewean tak tuturi. Salah ojo ngono. Yo ngene kudu ngene kudu aku gelem nuturi karena menurutku Nenggon hubungan hubungane kene pekerjaan iki kepiye selain kene iso menghasilkan penghasilan dari lingkungan konten iki kene bisa menghasilkan penghasilan di luar konten iki. Mm. Ya, kowe sing rasake Ya. Ya, heeh, dikenal wong koyo aku ning aku iki sapa le? Aku lho, Surya. Surya iki sapa le? Sampai aku nek mulih ditemoni Mas Adit, cik. aku ning Instagram-e centang biru ning Gunung Kidul. Aku bisa iso WhatsAppan. Kok aku iso nduwe privilege sampai sebegitunya iki? Ora sewu siji wong Gunung Kidul sing iso koyo aku. Nah, dadi nek nek menurutku bener kui mau dijogo hubungane baik kene karena emang hubungan buruki orang ana untunge yeah. aku seneng wis iso gabung ini sisa, bucah -bucah, wis iso apa jenenge mbaur karo bocah-bocah wis iso adaptasi dhisik awal-awal aku isih sok jadi dadi kaya pas kene ning magetan iki aku jujur iki mm. ning magetan pas akhire bobrok mm. pas ning nggon warunge Mas Isa kan kowe sempet bengok perkara delik Mas Dimas kowe hati ati jak mm. karena emang mm. penonton ini, si militan, si apa, nasabah ini tidak mau tahu ini orang sopan ya orang sopan kan tahu di luar wah lah aku hati-hati, jaga-hati mandor kok modelnya kok langsung gulu, langsung cangkem suruhnya rawani kaya-kaya loh, terus kan aku yang jawab tidak <laughs> bisa, soalnya mandor yang kena dengan aku kan aku yang kena, kaya aku yang kena apa, deng -deng, si Pati Jaki yang kena ini Habitane tak agak mungkin kuwi awal-awal karena urung beradaptasi, nah saiki kan wis luwe, luwe biasa. Paham uh, wis paham, Kang. Heeh, wis paham. Kare mang ati-ati tenan kene. Kadang hal sik menurut ini wis biasa, sebenarnya iki etika karo sopan santun sik sebenarnya kudu dijogo. Kadang ini orang rasa karena terlalu akrab karo mandor karena terlalu piye nek terlalu keteraluan, kebablasan lu nek enek waktune kene bakal kebablasan kaya pas dimasi Sen dhewe opo sen dhewe channel wis ngono. Wah iya aku keblesen kayane ngono. Apa sen dhewe channele kadang malah apa jenenge lembut ngono ya apa ne melu aku ngono mamane kowe. Ga pandang bulu dadi. Yo iki nek sekaku, sek sampean. Ya, sok aku jak yo. Kwi pert pertanyaan jajal pemirsaan miggal lali teko Aku jal. Yo perasaan aku mbok jane iki le. Setelah masuknya aku di manusia ruwat. setelah masuknya jak di manusia ruwat ini anu jak selain diriku apa menempati janjiku yang berhasil diambilin panjang aku pernah ada mau nampak jagi pas metu kaya guys, mtu lah gang seminggu aku duluan omai jagi duluan omai jagi ki kurang seminggu yo orang dina tolong dina pas sesoe yo aku duluan gini jagi nengdur nyanyi-nyanyi aku sampai jelok makan jagi guys jelok makan jagi aku mau terpuruk aku oh berarti kau terpuruk seng ngirim ni aku cip rongde kaya <sihutkan> oh, kayak gini oleh <sepuluh>. lele dapur alam deh bener. Deh pergi pot dana terpuruk jalo kita aku juga ya. Pan rong pepon kirimi kok iso. Jadi terpuruk gini jaki deh ben pas metu jebret gang sesoe aku tuh nyanyi jaki jalo mangan jaki nyanyi nyanyi sampai nangis sampai jaki tau ngomong. Aku tuh jadi gajak nih posisi kok gini aku mau ngodang aku cek pengen mergawe le. ngomong lele. Aku cek pengen mergawe le. Bertuku mobil terus aku kok gini. Yo cek nih bayaran sebulan. Ya merajak, sebulan jenik bayar le, tapi mengarpe. Terus kepiye biye, aku biasa cekalan duwe, kau ngono kan. <coughs> Kuih, yowes, Pak Mas Soeben, aku tebakalan ngajak kueh leh, aku tebakalan support kueh, sampai support-e yow, siti-siti, guys, dee, Pak Manggung, Neng Di, Neng Cepu, jak yow, pas hmm. tahun baru, aku support dee, eh. support dalam kekancan. <coughs> Ayu, mangu, yo ayo, Manggung per, yow, aku pengen, pengen melacak, pengen nyanyi, ngono kan, bawa no lagu nawai dewe, yang merajak, nyanyi, melijaki. Aku dhek nyek ning tim iki ono. Yo toh, positifen nemu <coughs> Aku nyanyi bijaki. Yo, aku senang Jak, senenge dalam artike aku pengen juga nek mamane pas mandor, nemukan dek yo aku apa jenine pas masuruh mergawe wong anek cacah nokae. Aku melak-melak ning sopa ngarep dhewean ta. Aku pengen ku biacarane iki aku belajar kui, apa nek biyane ni ning tim ku aku kurang gawe nyaman yo. Nge -nge kurang nyaman piye. Wong sampe <coughs> apo kanca ku cilik wae iri iri dalam artike wong koncom ki enak ning desa tapi kok kenapa kok nggae suke wong jaba lah sampe koyo ngono ki lo apa aku kurang gawe nyaman yo ya wong sing tangga ku wae sampe iri kok wong jaba kok ku sampe kurang nyaman kan berarti kan ada sesuatu ngono nah mulai saiki aku belajarke ku Pecarane pi carane ben cacahe mergawe ki nyaman nek duwe, kira nek enak wis ayo gak masalah pokoke aku masalah dhuwit aku wis wah Paman ki, duwe iso digulai na aku so bareng-bareng ini ki. Aku dewi iso, tapi gak seakeh na itaca bareng-bareng. Yo, aja berasumsi, awal dewi ki, orai iso dhewekan iso guys, tapi kan orai iso klop kok ingin ini ki loh. Niyobrah, aku pengen ini mergai piatang gawin nyaman. Mandor, diwingin ane pas orang anek gue. Panjen kling-ngaklingo, anek mah suruh mesti lele sok mesti dewi an. Mesti ngono, iobrah mo. Lah, saat ini eh mandor ini pecaran ini mending ngomah. bel margawe enek kancane neh nek mbiyen batang terus nek mbiyen sopo aji aji saiki mulai apa jenine mamane nek poso iki jane iso aku piye carane kudu ngajak meneh aku yo mangan nek mbiyen jauh-jauh hari cake sak orang ngajak Jaki piye yo sa saiki wis tapi kan dirimu sing ning tim gue. terus dirimu juga ijek kuliah kan kok mending tim ku kuliah juga to nah aku wis janji bahwa sok ben nek gak kuliah tak jak neh ya para saya alhamdulillah aku juga, aku juga aku juga memenuhi targetku juga aja kanggo memenuhi janjiku. janjiku ngajak kowe mergawe meneh, be carane aku support karyamu meneh. Saiki alhamdulillah kuoso apa mewujudkan kuwi. Ngono. orang mong apa jenenge pengen ku gawe nyaman cacah, tapi aku juga punya target kanggo dirimu ben melu meneh. Penargete cacah mandur ben nyaman, mergawee arekatang teko terus ana enene kowe kan, ngono wong telu kan yo pena. Pajane wong loro iki iso wae. Mak aku mek mandor iso wae. Mandor pun umpama nek tak jak apa jenenge tak tinggal takon ngonten tak welingi takek dhuwit tok. Ngonten apa? Iso ping telu ping papat iso mandor. Wis iso wong dewe ora apa jenenge ora sedelo melu jadi untuk pemirsa juga ora usah ngomong iki di Mas apa jenenge kontene iki tanpa mandor iki bluk ngene-ngene Semua padha guys. Ya. kita iki ada di sini karena dirimu nonton iki mergo awake bareng-bareng. Orang tentu dirimu nonton kita nek awake bareng-bareng. Ngono loh. Mamane wis komentar sing membangun saja untuk kita. Becaran ben tambah raket wong awake dhewe ngene iki bareng-bareng yo seneng. Ya ta mangan-mangan, terus gawe menghibur sampean iki kabeh. Yo. Iki karo bacul yo Ndur Aku lagi. Iya. Sing karo bacul, bacul-bacul metu. Bolane yo. enek nemulana nek ade bajul metu terus kuwi klemang kelingo wis lek wayang ajak Jaki. Pamani yo nunggu momen pancen Jak yo, aku yo sepurane nek mamane nek biyen terlalu lama karena memang yo ya ora lama sih. mau janji kubar kuliah. Kowe kuliah ampek tak ajak iki kacek perangan lan. Yo sak wulan rong Sa lah. Ora sampe rong. -ulang karena aku Pohnya, po -pohnya pas kene podcast ning ngloram kae kuwi berarti gelarmu wis sarjana Jak. Koyis bayak, koyis lulus. Iku kan pas urung aku Bro lagi ngonten awal to. Lebar hmm. kuwi langsung alah paling kacek seminggu langsung kowe hmm. terus hmm. ya to. Hmm. Ya aku diingi lagi si baru suda hmm. apa to aku ya wes. Nek kowe kok. Kuliah kok bukan mung kerong ngene iki. nyope. munu kok bukan mikir surya, koe mikir. Lewo kulo, nikam taan pirondor. Lali aku. Heeh ta. Bukang makanan wes kabeh yo aja aja mbok guys, dadi begitulah guys yo. Kesan-kesan Jaki untuk apa itu? Enggak punya. berga punya kembali terakhir. Caca pesen yang Ko Jaki apa ma dirimu. Hati-hati nek metu. Hati-hati nek mlaku, Jang. Nek wes ning dhuwur aja lali mengisor. wis tau nang dan wis tahu ceblok toh, aja mm -hmm. sampe kowe ceblok meneh wis ngono siap hey, monggo ayo para ra pesenku yo aja pesen-pesen dadi wong apik belajar wong apik lah. belajar dadi okay, wong apik aja sampe <tuh> bosen-bosen soal e ape-ape dewe belum tentu diajeni karo wong liya oke okay. so, Oke okay, mantap ayo bahan lagi Tolong, tolong katato ayo Apa itu? Jalani, nikmati, syukuri Ini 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 apa aja cal? Ini ini apa? Jalani, jalani, nikmati, syukuri Yang mm. terakhir itu harus disyukuri Oke okay. Buah WL, buah bu, bu, HP Oke, nek sing ndek ingi ya THR dingi. apa? M Mengamati, amati. Amati, nikmati, mengerti <laughs> <laughs> Teng -teng. Amati beri dhewe nikmati. Amati, datangi. Datangi nikmati. Nikmati do. Apa amate Cermati. cermati. Oke, Mas Surya ayo. Nek sekaku yo. Pesanku kanggo Zaki ya Iyo yes, sing ngene iki jat, pokoke nek sekirane kowe ora karo aku, ora nyaman karo Mas Dimas, ora nyaman karo mandor Pak Rara ataupun Mas Licing langsung diomongke. Okay. Mm. Heeh, yeah, njuk pendhem. Mm. So, mm. kadang nek wis dipendhem sedina rong dina ape ngomong males, Kok ku geblelasan, kuwi nek dihe diempat nang ati mededeg. Dadi nek sekirane kowe ora cocok karo mandor karena sesuatu, urung tentu ra cocokmu kuwi nek mbok sampe kene nang mandor, setelah kuwi untuk jawaban karo mandor, kowe tetep ra cocok. Kadang kowe nek racak karo karena menurutmu sesuatu mbok sampeken nang mandur terus mandur ngene jawaban, "Oh, ternyata mung um pikiranku ya. Ternyata ora um sembededek kuwi. Ora sejauh kuwi. Ora sejauh kuwi. Mm. Kadang kene iki terlalu mikir, mm -mm. terlalu terus melebih-lebihkan. Oh, mandur ngene ngandheri. Oh, gak. Dadi nek misale nduwe masalah langsung diceritake, langsung diomongke nek sekilane duwe Pikiran diceritake kancane ra apa-apa misale kowe dewe apa masalah. ya masalah ning jowo selain ning kene nek sekirane menurutmu nek mbok critake ning mandur karena Mas Dimas ki ya iso mbantu mesti ora bebani ya iki ora dalang putih. Yo kenapa? Pelit pelit. Pelit pelit. Pelit piye maksudmu? Ora ngomong cerita nek Ya ora maksudku iki aku ya ngomong ya, ya, man, ya. <laughs> ben aja anu lho ben aja kok kene ning jero reneng masalah tapi tiba-tiba Jaki murung. Kan mesti ada <laughs> <enak> sesuatu. Iki bojaki mesti ana sesuatu. Lah ben ora ngono. <laughs> Dadi Nek nah, misalnya kena masalah kok ngarep to. Aku lagi okay. di masalah saling. ini intinya sih hmm. Intine siji saling yo, ya, ya, jujur. Iya, heeh, jujur. Kejujuran cucur. nomor cucur. satu Iya ya, terbuka. Ya, ya, ya. Tapi kowe kadang kan nek takon terbuka mo. masalah apa sih? Masalah kowe menang. Engko sok menang to. Semisal gitu, lho, oh, yeah, oh, semisal kowe yeah, yeah. nek ora cerita, ora los, dol karo caca. Iya, kowe kejelok, telo, jret. Hmm, kayak murung kan aku, aku pertanyaan Kenapa jak iki ngonten iki kok menengahe. Menengahe. Hmm, kadang kok La iki poso orang hmm. kadang kok Kenapa jak? Ora apa-apa ndur. Cerito-cerito jak. Ora ora <laughs> ngaboti ora kuwi lho. Heeh. Sing kene kan tanda tanya aja. Yo engko awake dhewe guyune ngene ra cocok. Wis oh, sikat yo ora ya. Heeh. Uh, Dadi hmm. engko kene pikirane tekan dinding lho, trus hmm. engko dendang aku tau oh, omongan karo jak iki dia ya. Ya. Lebih saling terbuka aja. Ya maksude maksude ngono ae. Lah aku Caca iki jujur ki yo. Ning ora. Lebih ke anu aku komentar komentar hmm. negatif Tenang, kuwi Pak aku dulu komentar sing uhjat hmm. kuwi marimut ku elek aku bar kuwi aku ten... Gih, aku ora komentar per tenan <laughs> daripada dilo, dilo, no, oh, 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 oh iya mau, mau gak, gak komentar, sumpah. Sumpah. Mwes, komentar, komentar, ini. komentar sing sumpah oh, komentar iki komentar sing ndek ngelu ngonten karo putri dideloki komentar iki ndor ra iya <sum> <yayat> <yak> oh... Ya yo <Liyo>. daripada <yak> aku nro komentar elek moodku malah elek hmm. hmm. tapi kita hmm. juga hmm. harus banyak apa jenis yo sitik akeh baca komentar sak ana awak dewe kok terakhir aku jak yo nek nah, anggo aku selamat bergabung kembali jak yo peman inilah apa teman-teman yang tak tak kumpulkan hmm. untuk kita bekerja di sini lagi. Debian juga aku yang mengumpulkan, kios tak kumpulkan, moga-moga dirimu cocok dengan teman-teman yang tak kumpulkan. Moga-moga dirimu juga banyak belajar dari sini dan kita juga banyak belajar dari dirimu. Ya toh, Paman di sini kita apa sama-sama saling belajar. Ya, Paman iki Nekbian karo koncoku ngopi, berarti saiki karo koncoku desa. Ya, wis yes? gitu dulu guys jadi nih, kita pada cawat hari ini paman dirimu jangan lupa minum tasin tasin Tuntas angine. Enak awake, lancar rezekine. Halene, halene. <tuk> halene yo. C, Taskin, tuntas angine, enak awake, lancar cicine. Oke okay. okay, yo. Yo, jangan lupa guys, dirimu diminum Taskin ini sudah beredar di apotek-apotek terdekat di desa kalian. Monggo, Pokoknya jangan lupa minum Taskin karena Taskin. Tuntas, tuntas angine. As angin, tuntas angin ala eh, pancar cek ini, super